boten badhe glintu nanging kok ngene jatuh gorine apa ya titik kudune Mas Anggit sing kedua mungkin dangdutke nggih Mas Anggit. Soalnya kalau kena nyambut gawe nek metu kringete kaya nampa blonjoe kaya ora tekan. Kaya makan gaji buta ngono nek nyambut. Lah kulina ngerek dadi nek ra. Akeh kang wot kalagan angombar katresnan yo lali tebrayan dan lenjur aku wis kadek seluruh atiku mung tansah budhe apa le cah bagus? Cium. Ya ora kudu to Bri kok kabeh wong dicium, ora kabeh wong iki. Ya men ta ponakan ropakne gedhe kok apa ya? Opane gedhe gundulmu mlocot kowe. Dandan wedok opane gedhe. Lah piye lho kok piye kleru. Bulik. Bulik, bulus. Lah nang Karanaka tak goleki jenenge Mimin ya ora eneng. Mboten panggen no, Pak. Anu Pringganing Tias. Ora eneng. Agni Pratista. Ora eneng. Mboten enten. Lah entene teng mriku niku kondange Sukimin Blantik Wedhus kok niku. Sukimin. Mimin. Ayo sing kompak ya, Mas. Sing penak lho, nggih. Aja sakit lho, engko gak nek wingi kae sakit kok. Sing marake sakit kae lho etan dhewe kae lho. Oh. Ya. Akeh kang bos kalau